Lawan Bungkung. ya aku ndak omae kan lawo. Delok apa enak iki? Mancing ah? Ayo. Sudah. Wah iya deh. Wah, pas ono pancing. Kon sing ndi? Sikir enak banget. Halo. Dan Bu, kalian yang api iki kayak mancing mati wae iki. mancing. Ayo. Nah, orang mancingnya goreng. Nenek watu. Aduh. Ngapa mau ono arek mancing kon garai? Gak apa-apa. Tamu ya kon. Gak apa-apa. Tau nyame. Ya gatel. Kukurin. Ya Mas, anak-anak sama aku. Lo ketok dari mulut. Bodoh Mas. Cepetan. Wocok Ini apa? Kabar.